Gajahe ono utane ono munyuke munya ana sasan kewan apa-apa ana pengen kan ana bandolane ana lereng jajah jagae cacilek muda-mudi ya sentilas bocah pisan dina minggu ayo mas gembira lo namung nganti gara-gara kok urung bobok ta kowe nok dereng lho sebabe apa kok urung bobok ajeng ketemu Mbah Bagong waduh tarang idolane Mbah Bagong nganti tas sekolah wae yo njaluk sing gambar Bagong wah jan kowe iki cah wedok kok mengidolakan Bagong ki sebabe apa Mbah Bagong lak baik oh baik baik dan tidak sombing waduh dina minggu ayo mong gembuse nono gembusnya mambu orang pareng Mbak Elisa diaturi jumeneng wong matur monggo Mbak Elisa kulaturi kula aturi mambu jumeneng kok kulaturi ngabu cah ora sopan tenan kok nggih Mbak Nawung niki sampun jumeneng kula ten pundi mriki napa mriku napa mriku napa mrika jumeneng ten pundi kula nderek ngen Pak Profesor oh nggih Pak Profesor mrika jumeneng ten ngene Pak Profesor oh nggih dawuhe napa Mbak Nawung nek sampun kula ten mrika terus ajeng ken napa nyuwun arta duwe oh nyuwun duit Pak Profesor njaluk pira tak jalukke nyuwun pinten manut lah ya pira manut ngarani mbok ora ngisinke bapakne to wong nganti kaya ora tau wehi duit pancen oh wingi kae apa ge bayar SPP wingi pas kayak aku menang lomba tak traktir nang rumah makan ning saurunge kuwi kowe menang lomba tak tukoke sepatune rega 300.000 ora sing nukake ibu lho ning sing ngeterke aku alah ngeter ketok kok ya pinter bocah kok aja wani bocah ki aja wani karo wong tuwa kualat ane aku wani-wani wae weh lah bocah cilik gek bayi tak dulang tak ombeni susu ngerti lairmu mbiyen operasi mbokmu kuwi entek pirang-pirang wong ya ibu sing duwe susu kok ayah ora kok nah betul berarti susu dari ibu ya semua dari ibu ya ora saka ayah ya aning tanpa aku apa kuwi jenenge ora kono nganu apa tanpa aku mensponsori mbokmu ora dadi kowe sponsor piye ora perlu ngerti cah cilik belum cukup umur ngono ngapusi ta kok ngapusi ora bocah ora isin besok meneh rasa melu nek wayangan darani melu gamelan kok malah arep dadi peniti pinter melu gamelan ya ndak ya melu kok tetep mangkat ya nduk ora kon melu piye kok ngono kok juara siji nasional keliru yurine kleru salah le milih kowe sing penting kan juara emang nganu yang juara wae aku mbiyen juara apa bolos dan pura
Nggih, Mbak Elisa niki njangkepi atur panglipur. Nggih. Nggih. Dawuh napa? Mbak menawi wonten mamundutan ingkang dereng. Wonten tadi dari penonton langsung. Nggih, ngersakaken menapa? Mas Tejo. Oe. Waduh, nggih. Napa? Kembang rawe. Kembang rawe, nggih. Lek jaluke lewat DM ora. Mbok yo nulis. Nggih. Iki wau mengke dipun pinangkani. Sakniki napa kapan? Derek. Sakniki. Sakniki. Oh nggih. Dari sana enggak ada dawuh napa-napa. Dari saking panjenengan mboten nonton. Mboten wonten, mboten wonten. Oke, siap. Nggih. Sembah nuwun dhateng sanggianing para kadang ingkang tasih kepareng mresani wonten ing sasana menika. Wah, awet niki. Anak ini muda-muda loh. Jadi dari 100% ini 90% ini muda-muda di belakang ini. Ini apresiasi luar biasa ditunggoni tirakatipun matur menika. nuwun. Ugi matur nuwun dhateng para pamirsa ingkang tasih kepareng mresani lumantar live streaming. Saya menika Untidar Channel, Putra Jawa Channel utawi KGBS Channel. Nggih, matur suwun yang masih setia menonton dari rumah. Nggih. Doa yang terbaik buat Universitas Tidar, moga-moga ya iso unggul dalam wirausaha untuk pertanian, bisa ikut menyokong semua masyarakat utamanya Magelang dan sekitarnya. Iso majukan. Iki kira-kira dibawani nopo langsung? Langsung kemawon. Wah, seneng aku. Oke. Yes. Monggo. Monggo. Garapane sing Sedulur Bas, monggo. Dan kawan-kawan, saben dinan saya suwe saben jejer nyekel tangan hancur ngomong
saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe ada salam dari Pak Jumbo dalam pakai siap. Matur nuwun Pak Itu Jumbo. putrinya itu dulu sekolah di Universitas Tidar menika. Si Denok Giwang. Inje Mbak Giwang menika. Untidar. Betul, dan dia dapat beasiswa untuk ke Korea. Di sana juga berprestasi di Luar Korea. biasa. Luar biasa. Nah, ini bukti bahwa di sini tuh orang-orangnya tuh wah berkualitas. Sorobine bibit bebete niku sae-sae sedaya. Injih. Si Nawung niki kersane nderek sinau teng mriki. Nawung niki? Nggih. Oh nggih. Lah adoh banget lah. Wah, ya mboten napa-napa. Nggih, mugi-mugi besok bisa sekolah di sini ya, Nduk. Kira-kira nek di sini besok pengen jadi apa? Mau di pertanian, apa guru? Guru ada di sini, apa teknik? apa bahasa senengnya apa? Pendidikan apa? Bu guru. Bu guru ada di sini. Bu guru apa kira-kira? Guru gotro apa guru ngetong apa? Wilangan apa? Senengnya apa? Guru lagu. Guru lagu. Oh iya, guru lagu. Kaya macopat wae. Macopat. Enggak apa-apa ya, sesuk disekseni besok dadi wong pintar sekolah di Universitas Tidar. Ya, amin. Senenge bocah nggih. Niki dawuh napa malih? Menika wrenges. Prengas. Kersane ora ngantuk. Ayo. Mbak Elisangi mesake. Wis wah terus wae ngetan ngulon ngalor ngidul. Wah jan. Nggih pangestunipun Pak Gun. Oh, Kitir Sumiler tadi belum jadi ya? Oh, ampun, tenan ampun. Bener loh. Wes. Iki pokmen kudu hoo banget. Niku pun mangke mirang-mirangke kelompok pun. Nggih. Dawuh niki lagune napa? Apa, Mas? Apem dawet. Apem dawet. Nggih, monggo. Slendro songo ya kena ben enteng. Oh nggih. Mawi bawa mboten niki? Terus wae, langsung wae. Terusan wae. Wektune wis saya ngangsek. Nggih. Heeh. Sesuk aku terus arep mulang. Mulang napa? Heh? Mulang napa? Mulang sarak. Mulang sarak nyingkiri bebener. Kuwi penggaweanku. Nggih sungkem kula kot katur pepunden-pepunden dalang. Kanca-kanca sanak sederek kula dalang ingkang lenggah wonten ing Pakis, Palaman, Muntilan, pepunden-pepunden dalang Magelang, Pak Jumbuh, Pak Kuat, Pak Widodo, Pak Triyono, Pak Wahyu, wonten Ki Radio Harsono. Iya. Ora lali bapak simak sing ana ngomah melu ndongake. Iya. Muga-muga tumuli enggal dangan. Heeh, Truk. Ayo, Nak. Monggo Mas Sotomo. Kok Mas Sotomo? Lah niki nganu lho, napa julukane saking Mbak Elisa niki lho? Sing rebab. Aswatomo. Oh. Monggo
Mas Galih Aswatama. Apem Dawet iki anggitane sapa, Nges? Ki Haji Sukron Suwanda. Eyang Sukron Suwanda. Heeh. Sinau sing temen tumemen sesuk ora mung trima S1, kepara bapak mbokmu S1 kowe S2 syukur bage S3 kaya Mbak Elisa. Amin. Cita-citamu arep dadi apa? Bismillah dosen karawitan. Dosen karawitan, maduh ganti Bu Tri Suhatmini. Wah, jan ya tak dongakake muga-muga lumintu rezekine wong tuamu ya, Nak. Amin. Pokoke Mas Pandu ae calon guru bahasa Jawa. Ning nek Madang, heeh, nek Madang go tangan tengen wagu. Wong nyendok, nyendok nggo tangan tengen kok ngregeli. Wah, jan wis. Nek sing bonang kae mono ora mang ngrungokke nyuwara apa-apa ki wis teko rasah gatekke. Kae senengane karo wong ireng-ireng kae sing pupuri putih-putih. Nggih, matur nuwun nok Brenges. Truk apa? Gelo. Ngemeni wektu ya, Truk? Iya. Mas Petro, Pripun? niki nggih wonten pamundutan lho. Oh, nggih, napa, Mbak? 100.000. 100.000. Podang kuning. Podang kuning nggih. Monggo dipun pinanggani podang kuningipun. Saking sinten Mbak Elisa? Mas Tejo malih niki wau tak. Mas Tejo. Mandemen budaya sejati. Iya, heeh. Nggih, niki kalih sinden-sinden mawon pripun? Nggih, monggo. Rame-rame nggih. Nika wonten Mbak Siwi, wonten Mbak Alifa. Mbak Siwi wong Majura, yo maju Mbak Nggih, Siwi. Mbak Siwi. Idola ya arep Aku terlupakan. idola banget Mbak Siwi.
Ya Mbak Siwi ayo maju. Monggo Mbak dulu. Siwi. Nggih, tambahi sinten niki ben nganu nggih, rada imbang. Nggih, monggo mang milih. Kayak ndak berat sebelang. Semangat Mak Siwi. Nggih, ya. mang milih. Pun nginjing pokoke syukurane Mbak Siwi niku tak ampilke gebyok. Sing nucuk lampah nganu. Sapa kuwi jenenge? Sinten? Jen? Bondan. Mboten jenengan. Kula nek joget niku dompo. Kula mboten usah diambil ki gebyok. Ah, terus Tak beto sepanduk mawon. ngirip tenan iki. Nggih. Wah. Lungsuran nggo kampanye. Kalih Mbak Alifah nggih. Oh nggih. Wah. Iki pancen do penasaran karo Mbak Alifah iki. Nggih. Jane nek kalih kula niku pun do tumek asline. Mboten kok. Oh nggih. Nek rong Mbak Siwi rong nyanyi rong genep pokoke. Nggih. Rong komplit. Nggih. Soale Mbak Siwi niku ora pati genep dadi genepi. Oh. Ya. Oh. Ya dolo. Nggih, kodang kuning menika garap gayeng mawon nggih. Nggih. Siap. Garap gayeng. Bandam Seko. Sayang
kanca-kanca ki ora do kuwatir nek dukani Pak Rektor. Iki gamelan anyar anggepmu do digawe nonononononononone. Biasanya kalau dipukul kan makin bagus. Napa nggih? Iya, dipukul makin keras kan makin bagus nggih. Perlu Waduh. diuji ngaten. Bojo kula niku saya pukul kok malah semakin jauh. Ya beda pukulane. Sepisan malih wonten pundutan Kitir Sumilir. Yes. Huhuhuy, ini khusus ini. Nggih. Mbak Eni kalih Sama Mbak Raras, Mbak Tawang, nggih, monggo. Mbak Brenges dan spesial Mas Adi. Yo. Kok ngenjing? Ora sembodole kon ganti pemusik. Nah iki mahasiswi jurusan apa kowe Kiras? Keperawatan semester 2. Waduh, keperawatan semester 2. Sopo-sopo arep dirawat. Nggih nek sing kira-kira mboten patiyo sehat ngoten langsung rawat mawon. Nah, kae Mas Adi kae pasien baru. Napa to? Sakit napa? Kae sakit gagal paham. Niki siap ditambahi mboten? Heeh, Mas Adi, enggak Mas Adi. Monggo Mas. Tanpa mengurangi rasa hormat. Orang ketung meng sak bawanan. Turene sakniki vokalis to. Nah iya, mulane kuwi kudu ditampilkan kaya ngapa le slereng. Ora kena gathuk karo nadane pokoke. Ora gelem. Monggo Kitir Sumilir. Wit saking panjang kuyungipun ngregengaken pagelaran Ringgit Purwa dalam rangka peringatan utawi Dies Natalis Universitas Tidar Magelang ing kaping 96 menika. Nggih, kula ngaturaken sembah nuwun ingkang kathah katur Universitas Tidar ingkang sampun nimbali lan kathah lepat anggen kula caos panglipur nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih Mas Petruk, Mas Bagong, Mas Gareng. Duh mamah sami-sami nggih. Kaluhuran kunduripun mugi tansah rahayu dumugi ing dalem. Amin. Kang Gareng, apa Truk? Halo. Ndara nurunan kok genak-genik karo bapak. Apa kira-kira ana babakan ingkang wigati? Lah kok dadi angine sumribit. Anggondo amrek arum ayo mlayu wae sowan ngersane Ndara Nurun. Ayo Truk, disowani Ndara Nurunan, Truk.